udan Kang. Mendung lho. Urung udan deres lah. Mendung udan lho ceblok. Mendung tak berarti hujan toh, tapi ya wis deres ini gak apa. Enggak kata-kata ya, udan lho udan. Udan ya banyu tuh linggih ta lho. Ketemu wi. Balik. Nanti mulai. Enak, Bro. Enak. Oh, no. Loh, nanti iki. Yo rene. Sultan, ayo. Layu. Oh. Piye. Enak beda Kang. Hah? Timbangane kudanan toh? Heeh. Selak kudanan, iya toh. Nggo beda ya Rono. Mulai, nggo beda. Gas yo. Ayo. Endi Kang? Versi milih sing dhewe. Sing ndi? Aku tak sing iki, Suprax toh, Suprax. Ora. Suprax. Beat. Oh, penak Suprax. Rapid ra nyepit. Suprak kae. Beat. Suprak. Ngekele Suprak apa Bit? Ya wis ora. Ya wis ayo lah iso. Paling ndek ngono lho kuncine. Piye? Sik. Ki carane. Ben duwe ahlian berapa? Duwe Kang. Apa piye? Coba. Anjas lak deres kok. Ya yo, terus piye gitu. Aduh, setet. Golek sih. Ayo, jangan bener. Bet biasa wae. Iso. Gimana kena ya. Ya. Cocok direm. Blak. Iso dek. Lali. Duh. Gak kena Kang, turun Kang. Iya. Jangkrik aku kok nyuruh iki. Ya kesel aku. Kang. Mandi kok. Timbangan ini nyuruh tak kayak kontak. Matur suwun. Oke, ya, suwun ya. Oke. Yuk. Ayo, gitu tuh woton lah. Aduh, sing digo pedahku, Mbak. Aduh, digo maling. Tolong. Maling. Ilah. Tuli Tolong. Ada Maling. Nyapa kemang? Betul, tak indak nih. Nyapa? Aduh, lek bedahku dimaling kok. Kok iso, Mas Randy? Neng kene digawa wong loro lemu karo kuru sitok, Mang. Kontake pernah mbok gawa. Tak gawa tak kekne, wonge bingung. Terus nggo nyanti, Bang? Aku sing bingung, Mbak. Tengah gitu. Ngalor kok wonge. Piye iki? Golek seneni Pakku piye ya? Yes kapok. Uberna ta, Lek? Ya, ayo Ber. Yo. Ya, ndang, Ber. Ya, ayo. Oh, ayo. Tok repoti iki.